Bubuk sih masih. Kusen rek aluminium rek gak tedas. Lawange kuku tarung, pokoke wong gak tarung golek gapi yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Iki nanggone area ruang tamune ndukure lho, dhuwukur. Yo, lampune cemerwendel yo, koyo ngono. Dukure wis full PVC-an. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Sadurunge memburi, nang sebelah kiri kene iki iso ge tempat mushola utawa apa engko pengen atur dhewe. Engko nek non muslim iki iso pengen gawe ruang tamu yo, iso ge sekatan ngono. Iki wonge requestan atik mushola. Soale apa? Wonge taat ibadah. Nah, saiki langsung mek nggon sebelah kiri kene iki nang nggone area dapure. Wastafel kok ready dipasang ojo kuwatir. Iki keramikan ngene ben apa? Ben gampang dilapi yo. Ah, bolongan iki ready nang kene iki yo. Ah, engko nek pengen gawe kompor tanem, ojo kuwatir ben request engko dikeno bolongan ngono yo. Ah, saiki langsung belok nang sebelah kanan kene iki.